Yang sempurna sayang sotone desanya karo wujudne kok golane Jawa rene kawit digawa rasane wong orang enak bisa turu mangan iba ning pinggir kali itu banyu ada yen kolek dia yo mas sing hati-hati Coblin jadi para kemana dengan tiga yang sempuru kebiangnya tresno sedih tambah sujono kota tahu
kowe bocah rasane ngati ayam rino wengi sing ngancani cerita aja ondo kadang jati sampai pikir kowe bocah mas milih sing mati yen mati saiki sadangane model-model tanggal pilih sing ireng pilih sing ngedek yen sing ireng cari gampang ceritane pilih sing padang sing padang yen sing padang cari gampang ceritane oh jalan mas cukupi sadang banget boleh odewi yo mas sadang banget jadi kewajibanmu sadang banget ikut jadi kewajibanmu dan nama ngalamu apa okara kurang deket teliti sing iman manik golek desik iman manik
utama pangkure wirama lamba kala-kala cakriki slendra patut sumanunggal dadi sarana tanunggal lahir resik batin terus maju tanpa mundur patola tangguh raja noko raja para sarjana macam ayu ditetes dari witata macam ayu ditetes dari witata pangkure wirama lamba kala-kala cakriki slendra patut sumanunggal dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur patola tangguh sing sayuk serekut arep busana wala pangkure wirama lamba kala-kala cakriki slendra patut sumanunggal dadi sarana manunggal lahir resik batin terus maju tanpa mundur patola tangguh raja reuri nodo isine mandu setuju kalian sing klambi biru kelan bapakne sebuyu kalian sing klambi biru pangkure wirama lamba kala-kala cakriki slendra patut sumanunggal dadi sarana manunggal lahir resik batin terus maju tanpa mundur patola tangguh raja cerah sampai saka pambanganku dasar benda kelalap taksa kepetro kelalap dasar benda kelalap taksa kepetro pangkure wirama lamba kala-kala cakriki slendra patut sumanunggal dadi sarana manunggal lahir resik batin terus maju tanpa mundur patola tangguh saya sayuk serekut ketinggal mogang utama
kuting kang utama sapa abang tirana ijane jati rayu ana sing duwe setirayu ana sing duwe pangkane sontoloyo pangkane karo kasate serece doko rencana kerjae para sarjana acaya dene sariri tata dene sariri tata pangkane setelah dicapit orang awake loyo saparan-paran anes raka satria boleh jaya ditimona utane demo piye rasane ibu piye rasane wong bagus katingarin wong bagus kasih dadadi dorerawa seletakan goyangki kurang ajar ngendoleti segimana keleti sing lecer kuning wong bagus sontoloyo kreyang-kreyang tangan loro kira dadi sapi para dadi salikur pikir ora melo dewe raliyo dadi sedulur raliyo dadi sedulur sontoloyo radongan seruk awake loyo digawa gendrung setara kono ukuran bener pinola aja leren yen jangane durung teko yen jangane durung teko sontoloyo kreyang-kreyang tangan loro rejat sing ora dari Surabaya kakek pati sinar rasanya hati ajar karena cinta kecewa aku jadinya kecewa aku jadinya yendo sontoloyo laliana lali bojo anes raka satria boleh jaya nganggo keterangan nganggo pelakon beda greget ora kelakon beda greget ora kelakon sontoloyo kreyang-kreyang tangan loro ya kekeber kiwatengin wong cecer kota kangen gadas luas wirakene jadi salah sapa wae wong bagus sontoloyo kreyang-kreyang hasta loro
dadi pelong rodong nikalopo dewe sebagai wulan purama inter-inter nangis soro-soro Peter kepingin barong Peter kepingin barong ya mas Sontoloyo greyang pangaloro sebelum ditane besok boyo kawitane sing sayo dan sirukot saya rokan sate wong bagus Sontoloyo lali anak lali bojo pecatirto anak sanata rawana kawonge karya rojidik Waradaya karya rojidik Waradaya yendo Sontoloyo Ucapanin orang loyoro sende bojora tau mulih sende bojora tau mulih pokoknya Sontoloyo greyang pangaloro Kedes lobas wirakene Kedes lobas wirakene Rama Sontoloyo greyang pangaloro
bangsa setipo berjuang bela negara eling marang Gusti kang peparing ngelingotno uripane ngalap donya yodo ora tiwei ora kacang apa padha ngarani anu apa kowe ngarep kowe apa wis ngerti iku kangatek sing pripit supaya sing padha eling ling marang tembung tatalu tegese bisa tata krama indone kowe dapat iku tepas lira dadi wanita utama ling kanca lawas ketemu maning lingono menoso tak kali sirna yodo sayur pancing labayong pahit rasane rendang sasan limo berjuang bela negara kayu manggis ukir-ukiran sekirang manis dadi pikiran raja cikut dari Surabaya petis enak rasanya hati hancur karena cinta hati hancur karena cinta kecewa aku jadinya kaget semua
bisa turu keton soro kata borasi kini kit tunggal rasane yedara karo dhewe yedara maro karo dhewe setino tangan kangene nega pikir sama pikir sama ono ulane aja dipikir kabrong sedek aja dipikir rusak hati neng pinggir kali pinggir kali ono ulane ayo kali sing mati padha gale sing mati mati tatrap uripe ora lontoro sing ijo lut turi putih
Dadi wanita utama Satria ngukuli jaya Jangono jangono Siswa Arane pasana saya tidak
dadya ya satu yondo tunggu dikawa-kawa cari pala randa ninggal apa saya tidak dia satu ya mas Rama jangono kaleng-kaleng marang Gusti kang babaring ana maneh modele wong padha sinten dadi tuwa kaya ora kurareko nanging dibukti kakironge melong-melong suarane gawe bingung sampai ke sono guru kateke Ibenusa ora pengalam daya kututi sing sampai dalimo kaleng kutu eling lan wes moto ayo kanca padha sejajar di pedang rapi makmur jenis makmur jalani sana satu lor yendo pengen jeplang semua pirang nyokot katanya kiapan jemput dilakoni repot yendo sing sabaran narito rambang sasenimo berjuang pilot negara kenis kenis wicarani ayo bangun negara ning ayo bangun negara ning
suwi wetan gunung kolone gunung arep nyebrang Tatawati awane bingung esuk sore bingung timbang padha gagahe Surabaya togone sate sasite regane salami yen wis tuwa aja ngobrolake kalekono anak bututi sir kodang jangkrik kokor ayo kanca padha sejajar di medekyan rani makmur yen wis makmur selali sana sadulur tere-tere nangis sora-sora pengen pinter kutiyo gabro kalapa sapa eling abalia mati Gusti kakatari kelingot manusa tinggal banyu yodo sing sayo sing rukun kira-kira blesen ngopeng tunggu-tunggu dikawa-kawa para kaca apa pada ngerati atau apa mau ngaret gue apa yes ngerti iku kenyataan sing keprimen supaya sing pada eling marang tombong tatelur tak kesih bisa tata krama Indonesia teman kapeng telu iku tepas lira dadi wanita utama kata bapani ringot manoso tinggal adanya yodo Jesus nanti keterangan kesarang titik regat arawani tembok bisa kroma nih Lisa Klapa dapat emang kalau tanpa ukara yodo pengen jamar pengen kara aku jujur kowe ra percaya para kaca apa padha garanti atau apa kowe karek kowe apa wis ngerti iku kangatan sing keprimen supaya se padha eling marang tombong tetelu tegese bisa tata krama Indonesia kuwi temen telo iku tepa sira dadi wanita utama bete kita tur pawitan cakri beler wong demanku ya pikir
bingung yodo cacare palaron dan kelapa rama jangono ngono kowe sampai sono guru kata-kata kita dosa sampai ngalam tanya sarate kudune sesampai nerima eleng kutu eleng atas foto